Gasa musik. Sone apa ini? ORD Janelo. Dasare video syuting Albino penggemar oke. Ora iso sesediman gak apa-apa sing penting iso awor penyanyi do. Aku ngono wae. Cocok. Ya to, Es. Nggih, leres. Heeh, yo. Urip ana utadane. Asik. Bersama Gasa Musik RD Audio Albino Coket Multi Bentuk Sebalipun Boko Dampo Diri Ya ayo bocah gunung kaduga hendrimpo jiwa raga buka kurung kahormatan mampruk rupa angrep ijo
kowe iki piye to Bang? Suaraku elek ora mau tabu malah ora ketutup, Kowe jan ora elek dladuk kowe iki. Lah ya rombongan ra kokro Bambang kuwi. Lah suarane elek kok malah ora dituthuk gamelane. Njaluk dituthuk ning mburi engko. Yo Mbak yo. Urip ana Matur suwun Mas